Nek manuk guguk. Gut entimu. Hai, ireng. Baba ireng. Gut. Gut. Kali sithik. Sepil kali pas ora banjir niki bolo. Nah, bolo. Iki kali ini bolo. Kali dingiling tak anu kae lho bolo. Ngapun. Oh niki bolo. Kalau aku nyoteng kae kok kono kae bolo. Ki sing ketandul kono kae kono iki bolo. Nggon anu ki. Nggon oke. Nggon brongges kok bolo. Ya, midun ra iso iki bolo. Panen bung iki bekas iki bunga iki bolo. Gede-gede. Bunga. Karo midun to ngendi iki? Kene bolo. Ini bolo. Wis ndel aku. Aduh. Iki kali nak pas ora banjir iki bolo. Iki kok Tegalan kolor kali. Ambek ngarit, ngeterke ngarit. Jadi sekalian nyepil kali pas ora banjir. Sendalku malah rata gawe sisan ini apa ya? Halo. Dhuwur. Aduh. Dhuwur wae bolo. Omahku iki kono kae bolo kono kae. Sing tak gendingi kayu kono kae. Nggon pringan kono kae. Sing tak ge konten banjir. Pas banjir. Iki pas cilik iki bolo. Mbok ora enak mancing piye bolo. Ora nang iwak. Biasane ngene iki nggon mancing. Kono kae sing tak gendingi kae. Masa pring kono kae. Terus iki sing ketandul kae. Medeni iki. Kuwi wis silep ngantian iki bolo. Brongges wis silep pas banjir kae. Ijo gedene, ora gedhe. Ora nang iwak ya bolo. Cuaca hari ini
cerah. Kripe nganti glempang. Oh, ngerti ra bolo. Krep dingin kan ra ketok bolo. Iki sing ketandul-ketandul kae iki bolo. Kene iki tak anu kae. Pas nyoteng kok kono kae. Krep iki nganti glempang nih. Asine krep iki dhisik iki yo jurang iki mepet krep iki bolo. Nganti krono ngeros. Ngidul. Hasilnya jurangnya dhisik pas urung enek kripe iki mepet krep kuwi jurange nganti iki ngeros. Wonten enek kripe banyu-banyu iki do ngeros rono mel. Wah. Manis pula. Wis ngene pula, iki arep ngarit iki pula ceritane pula kena ngarit ini. Kalau jono pula. Asine cedak aku muter pula tunggu. Ya kan iki jero pula. Tinggal motor ini muter aduh. Ya wis ngene pula. Ya wis sesone pula. Apa neh sing kan pula kira-kira sing rame iki konten apa pula. Tinggalkan jejak ning komen ya ora apa-apa pula.